Pun nggih bali barang walah kok teko kabeh. Alhamdulillah pun cekap nggih pun nggih pun Bu miki diamankan dulu Mas Nanang siap nggih pun alhamdulillah matur suwun rawuhipun Kiai Haji Abdurrahman Al Kautsar. Masya Allah nyuwun tulung mak pun kuwi mesti bangga wis ngono iki urusan dhuwit wis ngaji sampai kok lalek nih wis hop alhamdulillah matur suwun rawuhipun panjenenganipun Kiai Haji Abdurrahman Al Kautsar dados wekdal dalem tasik mondok dateng Ploso niku memang dalem niku pun ngidola pun ngefan kalih panjenenganipun Gus Abdurrahman Al Kautsar senaosa dalam keilmuan dalem niku nggih tebih sanget tapi alhamdulillah dalu niki beliau kersa rawuh beliau niki putranipun Mbah Yai Nurul Huda Jazuli Mbah Yai kula dados dalem niku riyin mondok teng Kuwin Al Falah 3 tahun SMA setelah itu pindah teng Induk dalam tasik nyantri beliau Gus Kautsar niki sampun mucal Masya Allah alhamdulillah mugi-mugi dalu niki kersa paring dawuh kersa ndukani kita sedaya lan mugi-mugi kita ingkang dhaif niki ingkang lemah niki bakdo acara niki estu angsal ilmu ingkang manfaat ilmu ingkang barokah dados teng napa dalem kok ingkang diaturi teng napa to Gus jenengan niku kok ngaturi Gus Kautsar maksudnya panjenengan napa tujuane panjenengan napa kersane sanad keilmuan niki terus sambung dumugi guru-guru kita bahkan dumugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah dados beliau niki gemati kalih dalem sering paring dawuh kalih dalem Mas sampean kedah pripun sak sampunipun dalem niku dipun tilar almarhum Gus Pandu Munif ingkang rumiyin dalem derekaken dalem rencangi alhamdulillah sak mangkin wonten Duriah Ploso wonten Gus dalem ingkang sregep paring dawuh mboten bosen-bosen ngemutaken dalem menawi enten klerune nggih kula niku klerune nggih kathah sanget alhamdulillah bahkan sampai saat niki dalem niku ajrih sanget badhe sowan Mbah Yai Idah Mbah Yai Nurul Huda niku ajrih ajrih banget mboten wantun keranten nggih kaken dosa nawa malih ngemuti jamaahe mburine jan garangan tok koyok mboten pantes dadi santri Ploso pun mugi-mugi napa ingkang kita lampahi niki mboten ngecewakaken para masayih, para guru-guru kita lan mugi-mugi kita sedaya pikantuk ridho saking guru-guru kita lan dados sababiyahipun kita dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Niki mengki kula nyuwun kanthi sanget jenengan mirengaken dawuh-dawuhipun beliau. Beliau niku Gus kawula. Masyaallah senaosa dalem dereng saged ngaturi Gus-gus ingkang lintu-lintunipun keranten tasih ajrih nggih ngeten niki kawontenane acara tatanane lare-lare niki Gus kados ngeten niki ngapunten ingkang kathah niki son-sone nggih son-son horeg sing tukang karnavalan niku dados nggih kadang nggih maksiat kadang nggih selawatan tapi nggih alhamdulillah niki nggih sing urunan niku nggih lare-lare niku nggih kadang nggih ngeslot kadang nggih napa duka niki termasuk Roni niki Mas Roni niki kan NU cabang kafir alhamdulillah jadi niki tiange nggih reni nggih mengke nyan paringi dawuh pripun kedahe niki lelampahan dalem niki kedah pripun dalem derek dawuh panjenengan ya Allah alhamdulillah kula nyuwun tulung nggih mengke situasi kondusif sak sampune beliau paring dawuh mengke kita sedaya mahal qiyam mantun niku doa simtudurur ngoten nggih nggih alhamdulillah ya Allah matur suwun sedaya rawuhe sedaya ingkang nata acara niki kula matur suwun mulai dari tempat
panggung sedaya niki kula matur suwun mugi-mugi jenengan berkah nyengkuyung acara Maulid Nabi niki estu-estu pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking kula ngapunten ingkang kathah matur suwun sanget rawuhipun wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'da la hawla wa la quwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, sedaya bolo-bolo sabilit taubah yang alhamdulillah malam ini pada hadir untuk mengikuti Maulid Akbar yang diadakan oleh Mas Ikdam dan teman-teman ingkang kawula mulyakaken, Simbah Nyai Mbah Nyai Lailatul Waridah lan sedaya para sesepuh, para bini sepuh, sedaya bolo-bolo ingkang sami teng inggil milai para kiai, para tokoh, para pejabat, wonten polisi, wonten TNI, wonten para donatur, wonten sing kafir barang niku. Kak mulyane awakmu niku kanca kula ket cilik niku gak gelem-gelem login dengan alasan awake dhewe iki padha Gus mek beda nabi. Kok iso beda nabi iki piye? Aku iki percaya mbek nabimu, awakmu iki gak percaya mbek nabiku. Badan niki kanca kula cilik bentuke nggih panggah ngoten niku. Lan kula yakin mboten nyumbang acara niki. Leres Gus, leres. Yakin kula. Lek modele tetep koyok zaman cik dadi kancaku mbiyen, jelas gak nyumbang. Dah. Lah iya apa gak? Lah. Alhamdulillah wonten dalu punika kula saged sareng-sareng estu kula niku wong salwangsul bercita-cita. Kula niku pengen dugi ting sabilit taubah. Tapi mboten dalam rangka pengen ngisi mboten. Saya itu hanya pengen merasakan sebetulnya bagaimana suasana, bagaimana perjuangan, bagaimana cara untuk menunjukkan rasa cintanya kepada majelis ini dengan kemudian berbondong-bondong berdesakan bahkan sampai noto tikar, noto sajadah mengklaim tempat ini adalah milik keluarga ini dan lain sebagainya. Kalau pengen ngerasani model ngoten niku. Karena siapa tahu hanya dengan kemudian kita berdesakan untuk mendekat terhadap orang yang kita cintai, yang kita anggap benar, yang kita anggap baik, kemudian menjadi satu catatan tersendiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tadi kula niku pengen moro-moro teko terus angger lungguh khususin ning isor wit sengon. Lah tenan asli kuwi, asli ya. Aku ngerasa ngene ya. Bolo-bolo ST kuwi. Kalau ngerti kula le ST niku sebetulnya langsung ketemu betul itu tadi siang ketika saya perjalanan ke Surabaya. Ke arah Surabaya saya sempat bertemu dengan rombongannya Mas Ikdam,
mungkin di sekitar selatan alun-alun kula dibisi kalih bolo-bolo nek niki rombongan Gus Ikdam Gus. Setelah masuk ke perempatan alun-alun niku moro-moro enten rombongan bis-bis ngoten on tulisane ST Nyel. Aku batin ya Allah. Luar biasa. Mugi-mugi estu-estu dipun akeni kalian Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa tenan. Kula dhewe mboten nginten. Kula niku pun nate sakjane ngaji teng mriki niki. Mungkin beberapa tahun yang lalu sadurunge pandemi kula nate mriki niki keranten dipun timbali Bu Nyai. Kok cara gak diceluk Bu Nyai ngoten kula wegah kula. Astu, apa maneh sing nyeluk mek Mas Ikdam. Kancane Roni lho Pak, gak menghasilkan sama sekali ya. Belas. Tapi akhir-akhir gak delok Mas Ikdam mulai loman, mulai ganti iki mau yo dum-dum, berarti gak ketularan Roni. Aku wedi banget mergo wong kuwi gak bakal cedhek ambek pangeran. Bahkan cedhek ambek kaulane pangeran kalau punya watak modele kaya Roni bakhil ngoten niku. Lho saestu niku. Dawuh Mbah Nabi Isa, iki khusus Roni sing diakoni nabine iki malah Mbah Nabi Isa niku jelas konkret dawuh majabalallahu waliyan illa ala sakha wa husnil khuluq. Iki nabimu iku dawuh tidak ada satupun kekasih Tuhan yang kemudian punya watak kayak kamu bakhil begitu, nggak ada. Iki nabimu ki yang juga kita imani bersama, yang juga kita harapkan syafaat dan pertolongannya. Aku wis gregeten aku. Buat wis gak nyapor ini barang nyapor. Ya wis lah. Tapi muga-muga barokah maulid nang Sabili Taubah. Muga-muga terus Roni terus malah pengen kayak sampean kabeh. Aminono dongak nih gak ngamini bocah bayar orang ngamini orang kayak jan greget nih tenan. Alhamdulillah. Aja watan. Niku kok mboten bola kula mboten wani iki. Katen niku kanca kecilik tadi. Kecilik. Wong dek ini yo gaya-gayanan nyeluk bapak kula yo abah. Gaya-gayanan tenan dek. Jian, anak kiai kok model ngene. Lho tenan. Kula niku nate suatu ketika wonten acara iki sik mbahas Roni nah pegel wis ana. Suatu ketika ana acara apa aku lali. Gua ya gayanan deh. Celononan rawapi klambian takwa. Klambian koko niku lho, mboten jenengan Gus mboten. Mboten klambian enten klambi jenenge koko. Mboten namung jenengan tok koko niku. Ana gue klambi takwa, kopiahan tulisannya Nahdlatul Ulama. Batinku, aku batin tok jangkrik. Ya iya batin tok. Bocah niku. Kita NU Gus. Aku batin jo umate Mbah Yai ana sing modele ngene iki la ilaha illallah. Dadi nek umate Mbah Yai bahkan umate Mbah Kanjeng Nabi modele kaya apa istilah bocah-bocah jenenge? Garangan. Aku malah entuk anyar maneh niku. Pak Tato itu apa jenenge? Apen. Awas Gus, banyak garangan wati. Iki apa neh? Ono santriwan santri, ono garangan, bayah badanku iki ono, badanku. Muga-muga kuwabe untuk syafaat Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tenan. Maulid niki muga-muga estu dados tombo kagem kula lan panjenengan sedaya. Moga-moga semua permasalahan kita, rasa sedih, rasa sakit yang kita rasakan, kemudian kesulitan-kesulitan yang menghampiri kita, moga-moga bi barakatis shalah ala nabi sallallahu alaihi wasallam, moga-moga awake dhewe kabeh diparingi padang. Tenang mawon. Wong kula niku nggih. Kula niku ket mau niku sakjane. Kula ket asar niku pun ngengken lari-lari. Iku WA-an niku Pak Tato niku. Aku gak usah tekan kono. Sebab aku kesel banget
ping pindhone beh lungguh bareng saudara Ikdam kuwi menghancurkan paradigma yang selama ini kita bangun. Jadi salah satunya itu jadi ada beberapa orang itu yang memang memiliki mental yang cukup, memiliki kesiapan yang cukup untuk kemudian mendapatkan perlakuan model kaya awakmu ngono kuwi. Barokah bocah-bocah iku ngerti aku gara-gara saudara Ikdam. Penak-penake pedahan mau dibengoki wong. Lagi sing selawas urip gak tahu aku. Gus. Mandek foto sik Gus. Aku batin iki nek ora santri saudara Ikdam kene. Yung batinku. Sampai suatu ketika kula niku nate teng Wonogiri. Wonten acara napa nggih supe kula, nggih selawatan napa-napa supe kula. Niku ana bocah gawe kaos singlet ngono. Lanang nggih. Katokan cekak semire kuwi sing separo kuwi abang, semu coklat ngono. Patek jelas mergo rodok peteng. Numpak Tosa. Sak rombongan wis modele ngono kuwi kabeh. Diinggirne lah. Kanten kula badhe lewat niku diinggirne. Oh langsung, "Kos, aku santrimu, Kos." Bayo nek nyafati model ngene iki jelas suwi ya niku. Aduh gawe. Wis iki ben urusane saudara Ikdam iki model ngene iki. Jelas ngrepoti, gak ngrejekeni. Iki ben saudara Ikdam iki jelas iki ya. Alhamdulillah, tapi tenang mawon. Awake dhewe niki sami mawon. Kula niku duka gadah keyakinan penuh bahwa bolo-bolo sing kemudian dianggap sebelah mata oleh banyak orang, dianggap bahwa mereka adalah orang yang belum sesuai tatanan-tatanan yang dibayangkan oleh banyak orang, bahkan oleh banyak tokoh. Kayak terus jenengan niku kak pikir-pikir jauh lebih mudah melalui hisabnya Allah Subhanahu wa taala daripada kita-kita yang sok-sokan atau bahkan dianggap baik. Apa Pak kuwi ngeden-ngedeni awakmu? Oh. Nggih, mugi-mugi mboten napa-napa lah. Atasi dulu, Pak. Geraten ngeten. Dulu Allahumma sholli alaihi wasallam. Ada salah satu ulama kita namanya adalah Bishr Al-Hafi. Wis ora usah dadak iku sapa omahe ndi kabeh ngadi luwih ndine gak usah wis gak usah ngono tok ae. Semalah budrek kowe ngomalan. Dulu ada seorang ulama top namanya Bishr Al-Hafi. Kemudian beliau bertemu dengan santri modelnya kayak sampean gitu nih. Beliau cara redaksine ata Bishron rajulun sakron. Satu ketika Kiai Bishr itu bertemu dengan laki-laki yang lagi mabuk berat. Kak dulu awakmu seneng ngarep kuwi ora patek mendepan. Yo cek kadang-kadang lah. Tapi yo kayak dawe Mas Ikdam mau hop. Ono santri mendem cetuk kiai top, kiai populer, kiai hebat namanya Bishr Al-Hafi. Faja'ala yuqabbiluhu. Kemudian aman Pak, bahagia malah ndrada kaguyuan. Ndak apa-apa. Bon, diatasi dulu. Aman ya? Aman, oke. Tahu-tahu pemabuk tadi, tahu-tahu langsung meksa pengen sungkem ngambek Kiai Bishr. Dicucup.
sak nemen-nemen itu bolak-balik lah cara awakmu. Dan itu wajar. Kadang ada beberapa orang kemudian mengatakan bahwa nyapo toh sungkem kiai kok sampai koyok ngono, sungkem wong salih kok sampai koyok ngono. Loh, itu memang begitu. At-tamalluk itu kulluhu madzmum, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tamalluk itu adalah satu ekspresi rasa cinta, rasa merendahkan diri yang melewati batas. Itu semuanya tidak baik, kata Rasulullah, illa fi talabil ilmi, kecuali babakan ngaji, Pak. Kecuali hubungan antara murid dan guru. Di luar itu semuanya nggak baik. Makanya cah mendem sadar iki kiai dicucup tenan. Singkat cerita, kemudian ketika berpisah, falamma walla dzalika rajul tagharharat aina Bishr. Iki mumpung aku ciling. Falamma walla dzalika rajul tagharharat aina Bishr. Ketika kemudian laki-laki itu berpisah, pemabuk tadi itu memisahkan diri. Kamane cara awakmu wis ngedoh saka Mas Ikdam, tahu-tahu air mata Bishr al-Hafi itu keluar dengan derasnya. Wa qal rajulun ahabba rajulan fillah ala khairin tawahhamahu. Ini ada seseorang mencintai orang lain karena Allah, hanya karena perasaan, hanya karena dugaan bahwa yang dia cintai adalah orang baik di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Jenengan nganggep Mas Ikdam, nganggep kiai siapapun, kulo dan lain sebagainya, mesti nganggep iki wong apik, iki wong solih, iki kiai, iki gus tenan, iki wong ahli ibadah, iki wong ahli jamaah, iki wong ahli solawatan, iki wong ahli wiridan. Ala khairin tawahamahu, itu semua hanya dugaan sampean semua. Aslinya podo ae mek masalah awakmu dengan tataknya ngetok negaranganmu, sedangkan kita kemudian jaga diri untuk kemudian rodok pantes lah cara diceluk kiai, kira-kira ngono. Aslinya podo ae, utawa sitoke konangan sitoke ora mek ngono to. Asline padha ae. Awakmu dolan misalnya ndelok dangdutan apa nyapa, sajane Ikdam yo pengen banyak hal yang membuat dia nggak datang. Iki engko terus lek jamaahku melayu piye, iki engko lek bojoku ngamuk piye. Kayak ibu-ibu tadi mengatakan bahwa hanya Mas Ikdam dan Sabili Taubah yang tidak menyakitinya. Itu coba kita cross check ke Ning siapa itu namanya Garwo, Ning Nela itu. Coba tanyakan orang yang paling dekat, karena hanya orang yang paling dekat dengan kita, orang yang paling kita cintai, yang punya kemampuan menyakiti kita dengan sekuat-kuatnya. Sampean omahe Banyuwangi, sampean omahe Brebes, ya mesti ae gak tahu cetuk ngerti-ngerti mek. Gus Ikdam ya Allah, Padang tok. Ya mesti ae takok ning Nila. Bagaimana saudara Ikdam sejatinya? Ya takok ning Nila ku. Allah khairin tawahamahu. Kemudian beliau teruskan, la'alal muhib qad naja wal mahbub la yadri halahu. Atau ada beberapa yang lebih pas lagi, la yudra haluhu. Sangat mungkin kemudian jenengan-jenengan yang mencintai Mas Ikdam karena Allah subhanahu wa ta'ala, karena pengen berubah pelan-pelan untuk menjadi orang yang lebih baik di sisi Allah, jenengan kabeh selamat, kemudian kulo wong-wong semua anggap api-api Mas Ikdam koyok kiai-kiai yang lain jelungup mergo terlalu bangga ketika beliau anggap ketika panjenengan semua anggap ini adalah orang yang baik dan benar. Artinya sampean hari ini mendengarkan omongan saya, mendengarkan dawuh-dawuh dari siapapun kiai yang tadi sudah menyampaikan nasihatnya, sangat punya potensi kemudian sampean itu lolos luwih cepet daripada kita-kita yang kemudian dihisab lebih panjang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mungkin banget, tapi tenang, pancen awake dhewe iku umat bahkan Nabi yang hari ini malam ini kemudian kita bacakan riwayat sirah perjalanannya. Ini bulan-bulan ulang tahun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asmbuh modele piye ae, pancen awak dhewe kabeh pancen jatah selamat. Positif kuwi, tenang ae, kamu usah
ora usah kok cilik ati apa piye, wes tenang ae. Makane kula niku lek ana kiai-kiai rada guwalak kuwenceng kadang-kadang kula nggih mboten patek setuju kula niku. Saestu niku. Mergo kadang-kadang lek kekencengen niku aku wedi terus aku ya kenek pisan. Nah, gitu piye wong kelakuane padha. Nggih. Lagian hampir semua kiai, hampir semua santri mesti kalau sudah agak senior dia baca kitab namanya Hikam. Meh kabeh santri mesti tahu maca kitab Hikam. Di mana Syekh Abil Hasan As-Sadili ditulis oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Oh, sama iling-iling lah butrek kowe. Supaya ngono tok iki. Syekh Abil Hasan As-Sadili, lek thariqah Sadiliyah tau krungu kowe? Belum. Ya wis gak apa-apa. Ana ning donya iki jenenge thariqah Sadiliyah. Artinya cara kita mendekat kepada Allah melalui beberapa hal-hal yang dibangun, yang ditulis, yang digubah oleh Al-Imam Abil Hasan Asy-Syadzili rahimahullahu taala. Beliau mengatakan bahwa orang yang pengen nang donya iku gak ana wong maksiat, wong sing duwe cita-cita nang donya iku gak ana maksiat, itu berarti qad ahabba alla yadhhara maghfiratullahi subhanahu wa ta'ala. Dia adalah orang yang pengen Allah tidak tampak maghfirahnya, tidak tampak betapa maha ampunnya beliau. Sebanyak apapun dosa kita itu sangat punya potensi untuk kemudian diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dia juga tidak pengen syafaat Rasulullah ini bekerja dengan baik. Bahkan jeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sempat mengatakan, kak iling-iling hadis model ini pancen kak iling-iling dan tidak pernah lupa dari otak saya. Walladzi nafsi biyadih, ini kata Rasulullah, walladzi nafsi biyadih laulam tudznibu la dhahaballahu bikum wa la jaa biqaumin yudznibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfiru lahum. Demi Allah, ini jere Kanjeng Nabi, demi Allah, lamun awakmu kabeh dadi wong saleh kabeh, dadi wong apik kabeh, ahli jamaah kabeh, wong apik kabeh, gak ono sing maksiat blas, la dzahaballahu bikum, pasti mblitar akan diselesaikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kok amin gitu iki? Diselesaikan itu artinya mblitar ini akan dihilangkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, kabeh langsung dipateni secara massal kabeh pangeran. Dan kemudian didatangkan garangan-garangan yang istiqomah melakukan dosa tapi juga telaten untuk meminta ampun kepada Allah, pada akhirnya dia akan diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Artinya wong akeh dosane kaya kita iya enek gunane ning donya Pak. Dadi ojo, ini penting untuk menunjukkan bahwa Allah masih memiliki ampunan yang sangat luas bagi kita semua. Tapi ya ingat, Abu Bakar As-Siddiq sebagai sahabat terbaik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwa innallaha yaghfiru al-kaba'ir fala tayasu. Allah subhanahu wa ta'ala itu mengampuni dosa-dosa besar, dosa-dosa besar. Kamu jangan sekali-kali putus asa untuk mendekat kepadanya. Tapi wa yu'adzibu as-saghair fala taghtaru. Tapi Allah juga punya hak untuk menyiksa kita hanya karena kesalahan-kesalahan kecil. Maka jangan kemudian kamu merasa aman dan nyaman. Artinya ada kudu tengah-tengah lah. Kadang-kadang nek ono orkesan wong yo jenenge Agustusan yo ndelok. Tapi nek wayah maulidan teko ngarep dhewe ngoyo. Ngoyo iku penting. Ngoyo supaya supaya lungguh ning ngarep iki rada penting. Karena untuk membuktikan bahwa aku gak mek orkesan tok lho ngoyo kuwi. Aku maulidan ya ngoyo. Kama taqadza adzamba wal aud ilaihi hirfatan fattakhidit taubah wal aud ilaiha hirfatan. Sebagaimana kita ini semangat ketika melakukan hal-hal yang kurang baik, harusnya kita lebih semangat ketika melakukan hal-hal yang baik. Lamun awakmu budal saka Banyuwangi, rene sowan lamun to awakmu budal saka Banyuwangi ning Surabaya misale,